Karong. Kene iki ye Gleta. Hah? Buat hilang wis. Kak, Betul-betul, Bro. Buat hilang mabur loh. manuk peti kon kok. Ya. Aku paling wedi karo wong wedok. Wong wedok ku ruso. Nah, luweh aku ya ora kumasane nganti wae rasa wis penak-penak Mbak, aku sakit ewu wae. Ajeng gelek tangi. Ini jenenge manuk ra butut sing butut sindene. Aku lagi ngomong mencoke nang nggon kendang ora nang tukang kendang. Aku menyarankan si buat Oh, ya gede. Sindene timbang kowe kok ya ora ngandel. jajalan. Apa iso nangekno orang? Kuwi nangekno orang. Aku ora tahu. Ora gelem nggonku ya. Ora maksudnya ki ya kalau Ini, ya. ditangekno maring sing ra duwe manuk. Ada. Dia mboten, Pak. Biasane manuk iku njaluk ditangekno karo sing ra duwe manuk to, Pak. Hai, murid kok ya ngeyel. Jajan. Aku ora tahu nangek emang. Ya wis ngelus sithik kok apa-apa. Kae semono. Pokoke ra iso ra bayaran. Wis tak jaluk ini. Oh ala lah kurang Bos, bos. aja gelek tangi. Kamu. Rapok tenang bu. Sampai jenengan yang ngambil jo, rapok aman. Manuknya adone petuk. Sini mana? Oh, wis nemu mbak, nemu sing hijau. Ada Mas ada. Wis kono mencok nang kono mbak. Ono abang kono mbak kuala. Kalah melanang kono kene iki jane.